음악 선호 시켜 막 기도 기도 단디어 바람 벌어 브라 주릿 땅 벌써 신이었고 민다 아께 바깥이 음악 선호 시끄러 마 기도 기도 단지어
Yeah.
Thank you.
Sampah.
Aku teh, maaf
Thank you.
Manungso, ojo kowe songar ing pangucapmu ning papan kene kowe. Ayo, yen tobong lumpraing wataing manungso, mesti ora bakal bisa ngalahke kelawan aku. Ayo ngono, yo, pilihin saka kowe apa saka arep. Waduh. Bek. Ya, kok ngomong. Ini kok suntai kuwi. Kudu apa?
Mbak. Mbak. Sok atas, iya atas. Eh, dah miring kok elai-elai wong. Iya iya sa. Ini, wes, ini ya sa, sa. Tak kandani sa. Iku mang bemenung sombo pokok sa. Aku iku lo gak ngerti. Idep-idep kok nang ngarepku gething aku. Iya. Iku mau jadi ora kancamu no. Ora wong iku maning dalan bos apa petuk ning kene mau. Ih, ngene ya, Min, tak kandhani. Kowe mbek aku iki arep ning kene iki arep takjak delok ketoprak kok. Duh, ana ketoprak ning ndi ya, Min? Kowe durung ngerti to. Nek kowe durung ngerti tak wenehi ngerti. Ya durung no, Min, ora ngerti nek aku ngerti mesti aku ya budhal dhewe ndek mau. Ini lho so ya. Bung iki ning desa Mbang Gading iki lak ning Gunung Wangon iki lak ana ketoprak satriya budaya sing pedalemane saka desa Todan Kecamatan Jadraha Kabupaten Tuban Jawa Timur sing dipangarsani dipimpin Bapak Inggi Bapak Supriyanto ngono lho men lho kok gething aku. Eyalah dadi satria budaya ku pedalamane kok ya arek ya pas aku lak ya adol esok nek ngono ngene ya so ayo kowe ambek aku bareng-bareng delok gebyare ketoprak satria budaya ngono piye so eh ya ayo ayo tak dereno men tak ngene ayo iki wae sapa mas aja dikondeli. Oh.
Bang!